Angele wong urip pancen manggon ning rasa rumangsa. Rumangsa luhur banjur wegah diasorake. Iya yen luhur tenan budi pakartine. Lah yen luhur kuwi mau mung mapan ning rasa rumangsane dhewe. Banjur kepiye? Kamangka akeh lho wong sing geleme mung ngakoni kabecikane nanging ajeg selak marang tumindak alane. Angele wong urip pancen manggon ning tumindak ndodho kaluputane. Sopo to sing seneng diarani ala? Mula racake pancen ora gelem ngakoni lupute senajan kayekten ala tenan pakartine. Nanging aja kleru. Wong ampuh kuwi dudu wong sing pinter endo lan wasis sulaya. Wong ampuh kuwi wong sing wani ngakoni kaluputane lan wani njaluk pangapura marang sapadane.